Tentang bekti kula nggih. Ngatomik. Nah. Pun lenggah mawon. Nah. Asma sinten, Pak? Aduh, nah, wis sip. Matur sebasun. Nggih. Kula kapan yang pedal. Nggih. Saderengipun kawula nepangaken Mbak Imbu Nggih. ngapunten medhipun sanes kula ingkang ngaji. Oh, Niki wau Pak sinten Mas Ate? Pak Ngadi. Pak Ngadi. Nggih, ten Serat niki Pak Ngadi. Apripun iki Pak Ngadine? Pak Ngadine membe wonten adicara ingkang langung penting menarine. Iya. Nggih, kasuwun saking penyanipun Bapak Yasin kula makili ning kula sing penting wonten mriki yen napa perlu. Oh, nggih. Asma sinten, Pak? Nami kula nek dereng endi Pak Sunda. Oh, Pak Sumba. Nggih. Kadosipun Mbak Ibu nggih sampun kepangkat. Nggih. Capet-capet pira? Nggih. Nek Pak Sumbang iki kudune lho sesuai jenenge iki yuk nyumbang lho. Aduh. Nah, sijine Mary, sijine mengke saking Mas Petruk mawon, saking Mbak Ibu. Oh. Joyo Endo iki. Nggih saderengipun Mbak Ibu kawula ngaturaken sugeng dalu sugeng panggihan kaliyan sedaya keluarga ageng masyarakat Dusun Berwulu Kelurahan Pengasih khususipun ingkang mengkugati menika dipun sepuhi panjenenganipun Bapak Yatin sak keluarga ageng nggih Pak Yatin nggih. Mugi kenipun dedagangan bakul bakmi lan sanesipun pinanggih lan tambah berkah. Amin. Mas Dian. Kaping kalihipun Nggih. Mbak Dimbu sak keluarga ageng Nggih. kenipun makarya wonten ing babagan seni tansah lestari ngrembaka lan tambah gumebyar sak indhing manusa. Amin. Ukure panjenengan ndongake tulus dadi Tulus kali boten medhinipun Mbak Dimbu saking napa nggih bis kula wong iki tekan ati napa bener. nggih ketoke tulus ketoke. Wong kadose Mbak Dimbu nggih pun nate dadi papan kula wonten. Nggih, matur nuwun nggih Pak, panjenengan kersa ngredengaken mangestoni waduh jan. Ngapunten Budi. Lah niki keluarga ku sedaya niki kami sesarengan niki Bapak sedaya. Ya ngapunten kula nderek sowan. Iki boten karep kula janjane ya ora pantes. Pun manulanaken ning mergo ras pekewo kare Pak Yatin kudu makili Mas. Pun sae panjenengan pinaka badan wakile Pak Ngadi. Kaliyan ngaten Mbak Limbu. Nggih. Niki kula napa nggih? Raos ternyopipun dene Mbak Limbu. Rawuh wonten mriki ngasta pagelaran menika dipun dherekaken sederek kula ingkang sanget lesani panjenenganipun Bapak Pranjono saking Surabaya. Nggih, nika ngeten wau kira kula kodanan terus kula ngebel Pak Pranjono wau, tulung Pak nek lega kalih longgar kula diterke ten Pengasih ajeng ngejo wayangan ngeten. Ha terus dilalah pas lega mboten nonton acara yuk kula didubeke dugi mriki wae. Piyambake piyayine nggih walah ber Budi Bawarsana. Riyen kula gek saged pentas tembang desa Sogan nggih
niku sing nimbali kula dugi pupuk kula kok niku. Iki maneka kula nggih. Nggih. Derek mirengaken Nggih. masalah streaming Nggih. Mas Widianto Mbak Limbur kok Mas Widianto. Nggih, mboten napa-napa. Kan jenenge niku kok. Niki Mbah Mang, Nggih. ngapunten Mbah. Ora baca kabeh mawon. Nggih. Kula tak napa nggih? Niki para sepuh. Kok jenengan mantuk kali sing gender Angin si Mbah. awune tuwa itu. Allah mboten namung tuwa, Nggih. keliwat tuwa. Nggih. Niku karang riyen le ngeten niku mergo dadi juragan wedhus. Dadi kupinge teng jepiping ngeten niku. Sampun bagane diri. Nggih. Kenapa-napa. Niki ndak mungkin saya sami bersami bosan monggo mboten seniman nggih. Muga panjenengan rasane teknik geter banget teng lho. Nggih, amin. Kula tak napa nggih nderek napa seklima rong klima. Bareng Napa nyekar. cocok. Nyekar. Nggih, Nyekar. nggih sing napa cocok. Oh, sino. Nggih. Lap mawon nggih nggih. Nggih. Pokoke wiyaga kula niku mboten nguciwani napa-napa saged. Napa-napa iso. Apik ya. Kae. Bingun sigarane ayo bangun bareng-bareng. Mbokmu dibur, Bu Makmur, rasane muga umpama sedhi undur. Awak iki ora ngira nek mangula kaya nek lagi 20-an ya. Gimana Bu? Aja meri. Ditandingi, Bu. Padake. Kira-kira kalplot gentenan kali niku. Kowe duet ngono lho, selarik. Wong niku bojone kok rada sepuh dadi pemaning anu rada sibangun. Garise nganu Mbak Limbo pancen garis seperti kerjaan meniki. Nggih. Sedaya pun duwe jatah. Nggih. Saya awak dingin sesuk ada kepilih ora ono sing ngerti Mbak Limbo. Ning gek nembang bunek kula nek ra gek nembang. Jeneng kula Bu Kirno. Sekarang yo setitik dum setitik. Yuk Bu Kirno selarik. Yo gotong royong. Nyate sambatan to nggih. Nggih, kasah ngomong wis do ngerti. Yo. Yo Pak
Sumbang. Para pamirsa sedaya ngapunten Ibu Nggih, pripun? nek kula ngeten iki jenengan domeni mboten. Ya, iki lega cek rame iki. Sing mari dalange. Tidak rame, Pak Sumbang. Dalem Sampai nak piyai loro niku upama do dene rondo pilih ngendi? sedaya kula pilih. Wah, Ananging kula pilih sedaya dados sedaya. nggih. Betul itu. Bapak Tengkel nganunya metu. Waduh, iso ngolet bareng. Kuwi Pak, nek do ajeng preso kelakuane sinden-sinden kula. Senengane ki nyemoni wong anteng, kene kuwi meneng wae sih digesak-gesek. Bukirno kuwi marah-marahi. Oh, Begane kambing ijo, begane sing duwe bojo ning aja loro. Lah kok mau nek aku kok muni begane kambing abang, begane sing dadi dalang ning bojone do ilang. Patine make kondur balik boten kandalan. Wah, nggih, saged ugi. Niku lampah gesang kedah menika kedah pun riwati. Nek kula ki mboten geton kok pada kenyemipih ngono kok. Sorry ya, aku kira wong tipes. Boy.
ngono nak kripik gedang kripik tela sithik edang watone ronton nak mengko ditutuki goro-goro. Oh nggih setika dawuh.